Ulama takoki Al-Qur'an makhluk apa? Enggak. Namune ora, penjara, disiksa, dipateni. Nah, sebab iku terus banti tahun Baghdad iso dadi koyo ngelokno gitu lho. Apa iki sing mbok karepno? Al-Qur'an mbok arani gak qadim, Al-Qur'an mbok arani makhluk akhire iki apa? Wong kafir nek nyepele kowe Al-Qur'an dicentelno ning gone gulune asu. Jadi Allah ngersakno niku tetapi urung tentu Allah Jadi ampun takdir niku terus diingeten nggih. Dadi ana anak kita ora salat. Wis takdire Allah, anakku ora salat kok. Tetep diusaha, diikhtiari. Jadi menungso iku gadah ikhtiar. Perintah Allah kon ngeprok nak umur 10 tahun gak gelem salat dikeprok. Iki go nudono apa? Nudono nak kita ngeprok anak niku kan ngersakno nggih. Tapi ati kita urung tentu ridho. Soale ngeprok iku kanggo pendidikan. Allah nggih ngoten iki gawe peristiwa sing tragis ning gone Baghdad ning gone Palestina Allah pancing ngersakno tapi durung tentu ridho. Ora terus nek ngono anjene takdire anjes Allah ngersakno ana maksiat ya wis ah. Lah terus engko nak ngoten gunane lha apa? Kanjeng Nabi disuruh dakwah dikon nglarang amar ma'ruf nahi mungkar. Jadi ana peristiwa sing tragis, ana kejadian maksiat iku panci napa? Kersane Allah wis kejadian, tapi urung tentu Allah ridho. Kok malah ora gelem dakwah nggih.